Gayo ngantek elek, tepuk kringkel ora ketok apa-apa. Iya. Nek gur nek udah makan belum. Sing lanang iso nyambut gawe ngantek mutah-mutah to kali bahasane. Ora ketok. Kuwi perjuangan cinta nalika jaman semono dulu saiki wis ora ono. Saiki mboten nggih. Jadi kanca-kanca kabeh iki wis aku ki ora nek wanita kejaba istri saya sendiri. Cacake sumpahe cakram daerah ngono kuwi. Oh, tersumpah. Wah, sumpah kabeh sing dender. Ora nek wong ayu lho, Mas. Kejaba yayangku bojoku ki ora nek ngono. No ora sumpah wong rong di bojo. Dheke sumpahe sapa-sapa pokok wedok ayu. Sumuruping ya sayu. Sumuruping sarya waya sore. Mendung katon dulur-dulur mriki wonten Pak Bambang, wonten Pak Jun, mboten supen kanca-kanca sing padha mbiyodo sabiyantu Pak Nardi sak keluarga nggone nindakke tasakuran dalu menika. Ya. Terus terima. Ayo. Berita
menika dilaturaken dhateng warga masyarakat napa ning Boto Sidomulya sedayanipun tembange Wisa Tresna. Mas Giring, Wisa Tresna hafal nggih panjenengan? Lah apa kok nyanyi? Wisa Tresna. Ya, kuwi sahabatku kok. Wah, tenan kok aku ambil joget jagongan ngopi karo Mas Giring karo Agus. Tenan semuyuto kaya sing diomongke ora enteke. Dek kapan? Kapan-kapan. Urung to. Kapan-kapan ya, Mas. Pokok sing bagus sehat sedaya. Mula tembang niku ugi kula aturaken ing nggih menika iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Bapak Dalang, salam budaya. Selamat Hari Wayang Nasional. Semoga wayang kulit tambah digemari seluruh lapisan masyarakat. Salam buat penggemar wayang kulit semuanya. Minta tembang Lencir Kuning. Mereka sudah ditransfer 1.500. Terima kasih. Wah, lagi kena gitu rokok. Ya, mereka saking Pak Eko Mugiono. Oh ngono. Jakarta. Ya, Lencir Kuning. Kok dionekke. Tapi saderengipun matur nuwun Pak Eko Mugiono karo kanca-kanca sing ana Jakarta. Juga tidak lupa sing wonten Tulungagung, Pesantren Al Badwan Alaina, Abahamu, Gus Saudin dan semuanya. Oh ngono. Juga tidak lupa posisi Daniel Kasih penyanyi Pak Nabi sak keluarga muga manggih berkah Allahumma amin. Tapi ya kancan ning gisik kepira ayo rapetan nyuting sesuatu. Sekali lagi. Oh, ini putusan Allah. Alhamdulillah dalu menika jebul pepunden kula Rama Yai Amusidi amanah mboten mrisani wonten pondok malah rawuh wonten Dalem Agung Pak Nardi berkayakenipun tasakuran. Nggih sudah dalu Abah. Sudah dalu Saudin. Terima kasih. Wah, kaget aku. Ya. Kapolo nyoto kuwi kok roh. Lah ngomongi aku kupingku ning ndi-ndi. Aku ora ya roh to ya. Mas Pres kan yo ngomongi aku. Lah ngono kok yo mong anu. Terima kasih abahmu, mugi-mugi wong ulama ya umara seni tetep dadi siji nek kudangane panjenenganipun dalem menika berkahi Pak Nardi sak keluarga nggone nindakake tasakuran. Mugi-mugi Pak Nardi seger waras murah sandang pangan rezeki sak keluarga kebu ibu. Tidak lupa inggih juga kang ibu Bu Kasih dipun paring seger waras ya sahayu. Amin. Allahumma amin. Mligi pundutan diaturke sing saka Jakarta lho. Ya. Iki sampeyan di TF 1500 iki
engko sing 1000 aku sing 500 sindhen. Ya, lah yoga ditukokne rokok sitok-sitok. Ya sapat sitok. Yo ngalah. Sautil. Mboten menika peparing saking anu Jakarta. Mulat marang solah bawa. Kuwi ya, bener ya? Ya, bawane pangkur. Iki jane sing dipundhut lagu gawe aku dhewe jane. Oh ngono. Oh niku Lencir kuning sing aran ciptaane jenengan. Aku ki apa to sing aku pondok Albatre tak geke lagu. Ya. Sedulurku ngono kuwi. Cobi pangkur bawa sik lus-lusan ya Cahayu. Diature buat warga masyarakat Sumberdaya Parang Rawuh muga dadi panglipure kalih. Pak Nardi berkah selalu. Mulat marang salah bawa. ya cengkoke apik kok ulang-ulangane gareng mesti apik. Nggih Pak Guru. Lha apa ya Guru Durna. Lah kok Guru Durna iki ya ora to. Kinang bareng ya Kinang bareng selagamu kang mantesi kowe biasane getak cocok ngono enggak iki aja. aja. Muga-muga bukase seger waras. Amin. Ora ilang Ora karwan nduk mlaku-mlaku ning aja medhun ning ngono ae mung tetep mulek ning panggung mlaku-mlaku medhun ku ning bakul-bakul dimuki apa enggak apa-apa to, mungkin jenengan kowe ora apa-apa lha aku sing cotho ya nonton esem nonton esem kang nyata aku dek ini sempat ya kuwi video callan bebarengan karo Mas Kanko. Mas sapa kae? Damene sapa trik damen kae? Sinten? DG. Oh, Pak DG nggih. Damen koyo. DG. Damen gitu. Panjenenganipun Pak Eko Mugiono. Muga-muga sida ngono. Wong gawe gelaran wayang hari wayang nasional kok tak selehke ning desa Bangsri wae. Amin nggih. Sing dalang Mas Kanko aku karo DG nggih kalah-kalahan kuning dhuwur. Mesti wong. Terus Lan candramu lancir kuning kang bawa iki fungsine apa ya? Bawa iki pengantar lagu lho. Oh ngono. Nek cara biyen langgam iki mesti ana bawane. Pribadimu pribadimu dutut nolong terus kelotenan yang diaturke buat keluarga besar Pak Nardi lan Ude Jayamulya. Mun supen nggih abamu lan kanca-kanca santri. Ya, mun supen warga masyarakat Boto. Lah buka celuk, Nduk. Menika Pak Eko Mugiono pundutan panjenengan Solah. Salam
wayangmu lencer kuning lho. Rilek mawon kuwi digawe jae wong mlaku ya, Le. Ri. Ya. Terus. Okay.